sasat bakal karsa nejuan ngagung mulane pabowo Kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging alis risang mawe gandrung sabarang katulu wukir moyak mayik sangking cas baliwur lumares sang gandrung duh hari sumitra tanaya paranre Dewa Brata kula wonten pangandika ngadhawuh penemban wis mataun-taun nggonmu ceciklu meguru ana kene wis pepak wis cukup kawruh kang mbok cakup ora mung ngaji jaya kawijayan kadigdayan kanuragan tosing balung uleting kulit nanging kowe uga wis tak warai kawruh kasampurnaning dumadi panjing suruping pati mulyaning sangkan paran ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bapa nanging kowe aja lali welingku kawruh lan kagunan mau mung piranti kawruh kagunan kuwi mung piranti dudu lajeng urip kuwi mung piranti kanggo nyengkuyung jejiban jroning urip ana ing alam padhang mula mungguing jiwa satriya jiwa utama ingkang wigati malah dudu pirantine ning ingkang baku mung bebudenmu dhewe luwung dadi wong bodho ning duwe bebuden luhur tinimbang sugih kawruh nanging letek gedhoane Kula inggih ngestaken dawuh bapa ana tuladhane Ratu Ngalengka Diraja Prabu Rahwana sugih mlegedhu karo ban mas inten sak gunung nanging parandene seneng ngumbar hawa nepsu sumangah sesungaran adigang adigung adiguna mula kesugihan lan kadigdayane mau kabeh ora migunani menyang karaharjaning wong urip malah tiba kosok balen mung dadi winih karusaan mulane ora jeneng aneh yen to mati Prabu Dasamuka saka tanganing Prabu Rama inggih penemban mula wanti-wanti welingku Dewa Brata ngibarate pari kae saya isi saya ndingkluk aja gendung aja sumangah sesungaran aja sumbar mundak abro aja kibir mundak kabur aja seneng pamer kadigdayan malah ilang pamormu Dewa Brata kula nuwun inggih penemban mula minangka tandha tresnaku menyang bocah telu Dewa Brata Kumbayana karo kowe Sucitra mara gaget teteren kadigdayanmu nanging ora kena padha gawe pepati sapa ingkang unggul jurite ya ing kono mengko ingkang bakal nampa bebungah saka aku
pangawara pangawara wurahan tengaraning ngajurit kang maguru kangsa tetek kaya butula. Oh, lawang Kakang Sucitra mungsuh Kakang Dewabrata wae ora kanggo gawe, ora nganti sak banyon. Kumbayana kowe ngajak pirang dina. Wis sedenge njajal kaprawiran. Sak gendhingmu tak ladeni, ayo maju leganing atiku. Ketiban tanganku tinjung kerat nyawamu parat. Pangapunten ingkang agung Rama Penemban. Wah, tak sawang wis dewasa lair batinmu Dewabrata. Nyatane padha-padha muridku. Kumbayana lan Sucitra ora mangga pulya tanding kelawan kadigdayanira. Sedaya kula anggen kula mestuti dawuh pitungkasipun Bapa Guru. Bagus. Yen pancen mangkono tak kekudang taruna ngungkulana bapa minangka bombong ing rasaku sira wis kasembadan langkap Kyai Bargawa tak paringake marang kowe. Waduh Penemban, nyuwun pangapunten ingkang agung Bapa. Piye? Kula mboten kedugi nampi peparing jengandika Bapa Resi Bargawa. Ya kene Gemang. Kuwi dumadi saka waja pepethingan. Yen sira magut yudha ora watak kalah. Namung estining manah kula. Kula sampun kelajeng prasetya dhateng badan kula piyambak. Gesang kula sakwetahipun namung badhe ngudi karahayon
satataning Brahmacari kejawi prasetya wadat kula ugi niat badhe nggayuh kasucening gesang lair Batos Penemban. Bedah menapa kula gadah gaduhan pusaka langkap waja jrestining manah kula mboten nedya memengsan kalian sinten kewala ingkang menika bapa pisan malih ingkang putra Yunaksama dene paripaksa kula mboten purun nampi kula mboten kedugi nampi peparing katresnan ingkang wujud damel kala wau bapa. Wah, bagus tenan lair batinmu Dewa Brata. Kowe lulus saka pendadaran. Kowe wis waspada ing semu tur bisa ngempanake deping tekad kanthi teguh santosa atimu. Ya. Reh ning nyatane aku wis krungu dhewe tekadmu kang kaya mengkono. Mula santosaning jiwamu ingkang bobot mau nganti ora gelem nampa langkap Kyai Bargawa. Nuwun inggih kados pundi? Wiwit dina iki kowe tak paringi tambah jeneng Maharsi Bisma tegese Maharsi Bisma satriya pinandhita ingkang gegirisi. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pami Rama Penemban. Ya. Kejaba saka kuwi saka bunga-bunga ing atiku. Kowe bakal tak sabda. Bisma ora bakal bisa mati yen ora saka karepmu dhewe.